Biragung tamu ingkang keparang mardigung budi saestu kadang-kadang pramuladi atur sugata sowan wonten ngajenging para tamu bebilih Ibu Juru Sumbaka saking Sekar Melati badhe nglajengaken lampahing tata pacara krobongan baba timbang kacar kucur dana kaya kanthi samangke nyarengi kadang-kadang pramuladi atur sugata katur sangganing para tamu tasih keparang maraswan Pamenteri Budaya Campursari PD musik inggih keparang ngaturaken angan suka ndherekaken gaipun para tamu sinarengan widwanti wingking saking Laladan Salatiga Hati Beriman Putri Purnami Putra Dinasti. Sugeng sonten nyarengi kadang-kadang pramuladi atur sugata bebilih samangke sampun kepareng rampung lampahing tata pacara krobongan kapurwakan Lir Gumanti foto pangeston sarengan Risang Pirane Sarimbit saking Kadang Besan Sutrisno. Oh ngaten. Besanipun saking pundi Kang Mas? Saking Ngayogyakarta. Ngayogyakarta? Jogja lho. Lah ya Jogja kono Sleman sak piturute. Jujuk saja pun. Oh alah tangga desa. Tanggane. Gampang. Yo malah penak to nek tangga dhewe. Yo penak, yo ngirit. Nek jane rumangsaku tangga dhewe iki penak, nek kok jenengan malah ora sida ki piye? Sopo? Kowe ya? Kowe. Jare penak to tangga dhewe, lah wis penak kok terus malah ora sida. Lah yo iki ana pamundutan kowe iki ngono. Rasa nglimpe ngono kuwi. Derek dedonga riyen Kang Mas, dumateng temanten kekalih. Mas sinten kalian Mbak sinten? Mas Jarwo kali Mbak Desi. Mbak Desi. Karo prunane yo ngerti. Aku dina iki aku ngirit banget. Ngirit? Wong sak omah teko kabeh ngene iki ngirit orang kliwet iki. Dadi ora masak iki mau. Orang kliwet. Tenan Mbak Putri iki golek nggon sing rada penak miring kabeh. Yo ning dongkala yo miring ngene iki yo cok penak kok, Mas. Dongane Mas, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ayem tentrem, bagya mulya fid dunya wal akhirah. Ingkang disuwun mekatan. Injih. Orang berumah tangga kuncinya komunikasi. Dadi aja ngasih kakung lan putri kuwi do neng-nengan kuwi ora apik. Kudu sabar. Wis nerima ing pandum. Iya. Wis dibojo aja sok pengen liyane lah mulane kuwi. Ning penake awakmu rasah nuturi wong awakmu nyatane ya ora iso nglakoni ngono lho. Ngono ki aja ndelok sing donga mandine donga kok ya. Ya nek sing jenengan tetep ora mandi, wong jenengan sing klarani wong wedok. Wis diwaca pamundutan. Mbak wakili ning ndi Mbak? Pamundutan ingkang kepareng katur Mbak Putri. Menapa mawon Kang Mas? Wonten panyunan niki saking kula Mas Jumani Sempak. Lambemu lho, matane dibuka sing genah to. Niki saking kula Mas Jumani Sem. Ning yo Sempak to. Iki memang isih tulung kancane maca. Memper terang lah iki Sempak kok. Iki coba. Ya padha sami. Padha Mas, coba jenengan. Sempak. Iki jane sing nulis sih. Dikedahke sik. Sing genah to niki Pak Mas Jumani Sempuk. Walah sempuk. Sempuk ki nganggo u nek nganggo o, nganggo ki meh malah meh mirip kaya ngene iki Mas dadi. Marake mikir sing yo-yo to Mas nek ngono kuwi. Jumani Sempak. Lah iya mulane. Niki saking Mas Jumani Sempuk badhe ngersakaken lagu Prawan Kalimantan kalian katresnan sejati. Mas Sempuk menika teng pundi? Daleme mriki kok.
niki dalem. Oh, menawa ning jero ya ayo Mas. Lumantar saweran paguyuban malih 50.000. Ngono kok paguyuban ya Mas. Ugi wonten pamundutan malih menika setunggal Kusuma Wijaya kawitaning sinawang ugi wonten tambal ban saking dekorasen Sekar Melati semoga dekor sonten menika. Wonten tindhihipun 150. 150 no. Iki aku ger goleke pangan. Juragan dekor minimal ki 100. Ini minimal Mas. Minimal, jadi ya. anu beliaunya itu kalau request lagu dimanapun ki minimal 150. 50 ngono ki cok ora level ngono. Saiki dekor ki bathine akeh kok, Nduk. Lah kok ngono ya ora apa-apa tau jenenge usaha bisnis kok ya ora masalah. Pesene kembang ki 10 kilo ning sing asli ger 2 kilo. Ya ora tergantung permintaan. Ya. Engko diaturi setunggal mboko sajuga. Ah, iki arep diaturi sing dhisik. Iki gandeng menjubuh karo nganten pria dan wanita. Iya. Katresnane biar sejati iki piye carane ditokke lagune. Heeh, spesial kanggo sapa? Spesial kanggo ngantene. Oh, ngantene. Kanggo anu, Mbake? Mbak sapa? Oh, Mbak Mantan. Mbak Mantan. Katresnan sejati, Mbak Yu. Ayo Mas. Ya, sik golek panggonan sik. Ya. Iki golek papan sing rada penak. Papan piye iki? Monggo Bapak Ibu katuran dahar snack sak wontenipun nggih Pak nggih. Pacarane diruwet-ruweti luweh iki. Aku iki ngundang nganten kakung mas sing teko nggo penrongan iku. Loh, kae itu support tau ndak? Support. Kae sing marai semangat awake dhewe sore iki kuwi. Oh iya. Heeh. Terus. Iya, termasuk aku kan upama Mas luwe iki ora tekan kene aku rasane iki koyo lemes ngono lho Mas. Heeh, Mas. Engko wis pokoke kowe khusus karo luweh golek transit ya. Iya, ngono ya. Ya. Monggo katresnan jati sarengan PD Campur Sari. Dian Audio Sis video sekali. Rata majukan itu. Sekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nantang asmara Gusti kula paringa usada rembulan wayang wengi nambahi kekasing ati iki pepujan ati ning endi tuwang manis kang tak
sejati. Mbak iki sajekan njuk lagu ya. Sing ndi, Mas? Iki Apa sing anu ngagem kaca tinggal sing mirip karo Mbak Tri? Sapa? Kuwi piye ta iki? Hah? Iki Sing ndi sing Mbak Rara iki sing ndi? kae Mbak Yu kowe ora njuk lagu. Oh, ora ya. Sing ndi Iki. Mas sing ndi? Kowe iki mah nang kene sapine ngeleh lho. Sore iki wektune seneng-seneng tune leren nggih. Seneng-seneng ngombor jam bendina, jago nganten ngene ora kesusul arep Bali. Wong Kang Kasahile mantoke desi yo geriki ora sok meneh. Wong oleh arep ngombor wae. Sesuk meneh napa to, Jan? Aja ngece wong wedok. Wong wedok iki ketoke anteng ning pikirane tekan ngendi-endi ya. Lah iya, pitenan kene nyanyi kok mah. mabuk. Wong lanang kok piye ngertine gor seneng-seneng dhewe terus ora mikirke anak bojone sing ngono omah. Oh, lah kowe galake setan mulane bojomu kurumen. Ora Mas mung samudono. Aku asline halus. Lah iya, ana wong nyanyi kowe iki bercincang-cincing oleh arep Bali apa piye? Kusik ngapa to? Ampun kesesa Bu, menawi ngersakaken lagu Bu, napa nyanyi kalih kula Bu? Loh, Kok ya sabar. Niku ngomong guyon. Ya ampun. Oh, sing Mas Sempak mau nggih jenengan. Sempuk. Oh, Sempuk, iya Sempuk. Mas Sempuk kok ya. Bajing loncat oke, Mbah. Sing ngerjakaken bajing loncat mau sinten? Mbah sapa? Mbah Sarmen jenengan. Jenengan pun ngersake lagu. Oh, sampun panjenengan sampun. Wis. Lah sing nganu ngersakake bajing loncat sapa? Pancen rung dikeki kok ya protes wae. Aja sok kaya ngono kuwi. Awake dhewe awan iki nyambut gawe, iki kudu tulus lahir batin. Oh, iya. Ora kena ngarep apa-apa. Bandeng pamundutan kata sanget iki diurutke saka ngarep saka nggone Pak Tukiman mau. Oh. Ngersake caping gunung. Triwidyati jumeneng sedanten. Oh. Wonten Mbak Ririt, Pak Tukiman, Mbak Lilis, heeh sing ning ngarep dhewe mau. Oh, nggih. Diurutke. Monggo Mbak Yu. Iki ning endi? Iku kudune sih nyedaki Pak Tukiman ya? Oh wis ngaturi. Loh, aku ora perkara ngaturi. Aku ki pengen silaturahmi lho. Silaturahmi karo Pak Tukiman. Iya. Yo ning ngarep kae mau ning ngarep. Oh iya. Iya. Jan, penyanyi para, sore iki momyor. para anak yatim. Ayo Nduk Ririt, Nduk Lilis. Wah, wong kok ayu-ayune kok ngono iki. Pakanane apa to kowe? Iwak. Wis kuwi meneh. Onde Jawa. Kaya ngopo ndone Jawa? Ha iki. Taat pring agama. Apa iki? Ayo, agung sane. Remayem bagaimana. Iki judulnya apa iki mau? Kidul kae apa ngono mbur aku. Sing jogeti iki ki ora nggo klambi, copot sik. Terus ra nggo klambi, wani piro? Mesti sangar kae. Loh, ya mbuh ta ora. Ngerti ra to Nduk, Mbak Yumu iki ra duwe paguyuban. Koyok. Apa? Apa yo? Turangga birahi. Piye to kuwi? Kuwi yo jenengan sing ora ngono kuwi. Lha apa? Jenengan kok nyemoni kancane. Lah kok sampean birahi? Birahine iki lho. Tak kandani haus. Birahi itu hanya berlaku untuk orang yang berpasangan. Iya. Lah nek arep birahi terus arep nyelentak sapa? Aku yo ora kok. Nyentak sapi. Ya. Sapi. Sing penting aja nempel kancane. Nduk Mas Nandi ki ra duwe sapi lanang. Heeh, mahal sapine wedok kabeh. Regane apa yo? Lah lanangane kene. Ana sing rupane kok ngene iki barang. Ngene iki ra. Iki mayak-mayak. Nggih, Mak ya. Monggo diaturke Pamundutan Pak saping gununge Pak Tukiman. Kok dhuwur men to? Sing pundi ta Pak Tukiman? Menika. Oh, menika. Halo wis. Saping gunung kok Mas. Nyeneng-nyenengke jati kok. Iya. Seneng meneh. Nggih, capek. Menawi bawa mboten? Mai bawa mboten Pak Tukiman. Bawa mboten, Pak. Napa Derek langsung? mawon. Anu engko. Lajeng nggih. Heeh. Pamundutan kata sangat, pokoknya sing penting Pamundutan diaturi. kata. Kok ketoke jenengan kepringet ngoten to, Pak? Kula tutulke pripun? Alko
Ana to gage. Gak wani aku. Gak wani klambine bledeh ngono. Kowe iki ngetokke men sing lanang omah ra gemati. Apa leng bedehke Pak Tukiman kurang mudun. Lah piye to karo punduk ngewoke lho kowe. Wis dibledehke marai gringgingen. Berarti anu langsung menika nggih. Nggih monggo kanca-kanca PD. Payudara. Putra Dinasti.
Gaya ngeyong ini kok 100 ya mau ya. Sik to yu. Telu sisan lho. Lah kamangka 100 ki nek dibagi telu angel ngitunge lho ya. Oh nganggo reok barang. Oh kandhani ya. Yuk. Ya. Cah kae ketoke lagi pengen njaluk direoki cah kuwi. Tak reoki piye nih? Itu ngono to, Mbak? Ulo kaya ulo ya. 1 2 3 Sekar bisa nyawang. Ayo enake ayo enake tukang kendangnya dianu sik ya. Sekedap Pak Tukiman iki. Karepe bocah iki. Iki barang karepe piye? Lah aku tekan piye le? Piye? Iki musiknya arep piye garek maknil lho iki. Sing dikersake piye? Tulung. Apa? Oh, serah arep atau pambagi. Luwe. Piye? Apa? Njaluke apa Mas? Tekoni dhewe kae karepe apa? Piye Dede njaluke apa? Bilang sama kakak. Tak sampaikan apa? Apa tanduk karo aku Mas kok? ya, njalukmu apa Mas? Mas. Mas, Oh, bubu. Bocah ceritane bocah iki kesel main ket mau bengi rung bobo. Bobo dan Mimi. Mimi dulu gimana? Lah nek perkara Mimi mbuh aku gak. Nek Mimi kan lama-lama bobo. Oh, Di belakang yuk mau. Loh eneng sapi. ya ora apa-apa nek Nang njaluk. Korea, yo. Ditabui ya, ditabui lho iki. Yo. Tolong ditabui ya. Apoi Mas? Mas ya. Roji. Roji. Ci, lu. Sekar bisa nyawang. Ganti penyanyi ini sing ra gambaran. Ayo, cinceke jari. Sampun Pak Tukiman. Wes, Ririt Agunza. udu ojo nyenggol kuwi. Oh, lah dudu to. Turangga birahi. Oh iya. Monggo Mas, badhe birahi. Matur sembah nuwun priagung tamu ingkang kepareng mardigung budi sawetawis sampun pingatut dawuh mengugati purih nglajengaken lampahing tata bocor. Bebilih wonten ing kanodhangan prayogi mengugati badhe ngaturaken mubah musing bekalih katur sang riwara lenggah namung kepareng katon kandhek wonten ing jangga. Pinakaras bombong bebek rasing manah mengugati nyunugan panjenengan kang kinurmatan Bapa Misdi ingkang kepareng jumeneng wonten ajenging para tamu putri kakung sinegahan saperlu badhe ambabar daya pambagya wilujeng karahipun para tamu putri kakung sinegahan prayogi wanci katur panjenenganipun kinurmatan Bapa Misdi sasana prayogi wanci sasana pangandikan namung kepareng kasumanggaken semoga nuwun. Kasun jumeneng katang besan risang pinanganten amuga gati semoga caos pakurmatan anggenipun Bapa Misdi ngaturaken pambagya wilujeng. Om Swastiastu, salam kebajikan, namo buddhaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wa nabi Muhammad salim wa ala alihi washabihi ajmain amal ba'du. Unjuk wontenipun saking para pepundhen, para bini sepuh-sesepuh minggahipun dhateng aji sepuh ingkang pono ing mawas ledha ing pinutur
ingkang pantes kala pundi dahat kawula bekteni. Kunjuk wontenipun para alim para ulama saha para biku bikuning para pandhita ingkang tansah rindalu sumanding wonten kitab Wahyu Ilahi ingkang minangka manembah marang Gusti Agung ingkang tansah kinabekten. Unjuk wontenipun para pangemban-pangembating praja miwah satriyane negari ingkang minangka dados pandam pepandhoming kawula dasih. Sahyaning kadang werda muda taruna ingkang sayek saeka kapti ingkang kawula tresnani. Unjuk wontenipun para saging para tamu kagum miwah putri ingkang sampun pinarak lenggah wonten ing kari lenggahang pahargyang siang puniki ingkang tansah pantes nampi pakurmatan. Monggo sesarangan sami manjabaken raos lan puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit ing kalodhangan siang puniki kula lan panjenengan sedaya kaparingan kalujengan kasarasan katentreman munaba dene karahayun. Saengga pinaringan hayu hayom hayem semanggem nirbaya nir ing sambi kala menapa. Sholawat salam katuraken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kala panjenengan tenggo-tenggo syafaatipun syafaat donya ngantos dumugi yaumil kiamah ing sak mangke. Allahumma amin ya robbal alamin. Langkung rumiyin kawula boten ateges ngirangi suba sita trapsila awit hangetiri kalenggang siang puniki. Kula wantun sumantaka miwah deksura awit karana jejiban ingkang kasampiraken wonten ing Jinggonggo kula. Paribeksa kula gempil kamardikanipun panjenengan sedaya. Awit panjenengan sedaya nembe eca sakeca anggenipun wawan pangandikan andum marikan datan pinanggih sauntawis dalem. Kawula ing mriki kapiji saking panjenenganipun bapa kasas kaliyan ibu minggahipun dhateng keluarga. Kapurih hamatur wonten ngarsa jenengan dika sami. Awit panjenenganipun bapa kasas kaliyan ibu wonten ing kalodhangan siang menika mboten kuwahi matur piyambak amargi nembe kraosan bombong birawaning penggalih suka parisuka pikantuk pisusung talining katresnan dumateng panjenengan sedaya. Kula ing mriki minangka tinalanging basa tundakane ngatur saking panjenenganipun bapa kasas kaliyan ibu ninggahipun dhateng kulawarga. Naninggih panjenenganipun bapa kasas kaliyan ibu boten kesupen ngaturaken sugeng basuki rawuhipun wonten ngasanipun saking para tamu kagung mewah putri ingkang sampun pinarak lenggah wonten ing pahargyang siang puniki. Lan ugi panjenenganipun bapa kasah sekalian ibu ngaturi undangan dumateng panjenengan sedaya kapurih hanuhoni pahargyan wonten ing siang puniki panjenenganipun bapa kasah sekalian ibu ngawiwaha putrinipun ingkang hapeparap Roro Ayu Genduk Mipta Desi Fitriani. Inggih menika putra putrinipun panjenenganipun bapa kasah sampun kadhawuhaken saha sampun diijabaken khabul. Wekdal kala wau tabuh 8 lingsir wetan. Mugia panjenengan sedaya para pinisepuh kagung mewah putri. Dawuh pirisang temanten sarimbi. Mugi-mugi kali sing rubeda mboten wonten liret sambi kala menapa ngantos sak lami-laminipun. Lan ugi panjenenganipun bapa kasah anggenipun hangaturi papan palenggahan saha pasugatan kirang eca sakeca kirang miraos saha kirang miroso. Dumateng panjenengan sedaya ugi panjenenganipun bapa kasah sakaniku nyuwun lumutring sih samudra pangarsama ingkang tanpa pepindhan.
lan ugi panjenenganipun Bapa Kasah inggih menika utusan dumateng para kadang kaneman juru leladi anggenipun halumampah saha ngaturi unjukan ugi dedahara wonten ngasanipun panjenengan sedaya kirang subasita saha kirang meranani dumateng panjenengan sedaya ugi nyuwun lumuring samudra pangarsa ingkang tanpa upami. Nuwun kawula nuwun wonten ngasanipun sagenging para tamu sandhapa padha wilasaning dutaning para besan. Prati nyekitaken anggenipun pineraan milenggah kanthi mardu pandikaning penggalih. Panjenenganipun Bapa Kasah sekalian Ibu anggenipun Hangawiwaha putri pinipun. Nyuwun sabantu sanak kadang tangga tepalih sedayanipun kasuwun hamirikapi anggenipun Ngawiwaha putrinipun saged ndadosaken rancak anggenipun pahargyang siang menika nyuwun sabantu sanak kadang tangga tepalih egoh pratikel bau suku ugi tenaga penggalih menika sampun cekap sampun adat widi wonten ing Magersari sampun dipun laksanani inggih menika jejering sesepuh anggenipun Ngawiwaha putrinipun wedal menika lan ugi panjenenganipun Bapa Kasah anggenipun nyuwun sabantu sanak kadang kinasih tangga tepalih paring dumateng panjenenganipun Bapa Kasah isinipun namung matur nuwun ingkang tanpa upami lan ugi panjenenganipun Bapa Kasah sekalian Ibu anggenipun paring salam saha takling dumateng wonten ngasanipun para tamu kagung miwah putri kirang hamirata saha kirang damel sukarenang penggalih dumateng panjenengan panjenenganipun Bapa Kasah sekalian Ibu minggahipun dhateng keluarga ugi nyuwun lumutring sisih samudra pangarsa ingkang tanpa upami. Inggih menika gandeng wekdal sawun sauntawis lingsir kilen panjenenganipun Bapa Kasah sekalian Ibu anggenipun Ngawiwaha putra putrinipun ing sakmangke sampun paripurnaning gati panjenengan sedaya badhe nyuwun lumengser kundur wonten dalem sowang-sowang panjenenganipun Bapa Kasah namung nderekaken sugeng kundur panjenengan sedaya ngantos dumugi dalem sowang-sowang kali sing rubita mboten wonten lir sami kala menapa lan ugi anggenipun ringsang temanten sami hangklampahi bedah samudraning beberan agung liripun sami lelumban cetiplukan wonten saklebeting kedung kamulyan ingkang sampun karantam dening para pinisepuh mugia putra kekalih sageta dados putra ingkang sae sakinah mawaddah warahmah migunani tumrap nusa lan bangsa mandhapipun dhateng masyarakat Magersari mugi-mugi ringsang temanten sarimbit sageta kaken-kaken lan inen-inen mimi lan minduna. Kula minangka tinalangi basa cundakane ngatur saking panjenenganipun Bapa sekalian Ibu Kasah. Anggen kala ngrakit matur wonten ngasa panjenengan sedaya. Kirang tatas kirang titis trep jumbuh penggalih panjenengan awit kawula manungsa limrah kitaswantah boten saged lepas saking kalebatan. Kawula mewantu-wantu nyuwun lumutring samudra pangarsa ingkang tanpa upami. Atur kawula kita akhiri kalam walitawik walitayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal panggenan katuran kadang pambiwur. Paparing pangandikan pambagyo wijeng sinartan katuraken panjenenganipun Bapa Misti sampun keparang paripurna wonten ngajeng para tamu putri kakung minulya. Kasuhun samangtung gati kadang-kadang pramuladi badhe atur sugata katur sangganing para lenggah putri kakung minulya. Sawetawis kasuhun samangta ugi panjenenganipun kinurmatan ingkang badhe ngaturaken hastung kara ta'i doa katur panjenenganipun Bapa Sutiya
kepareng marak mangarsa wonten ngajenging para tamu putri kakung sinegahan sawetawis badhe ngaturaken hastungkara utawi doa. Priagung tamu dereng kepareng paripurna ing bebilih risang pirang sarimbit hamenggugati kadang pisan sutresna dereng kepareng lengser saking palenggahan pinajang tumuju wonten ngajenging pandhapi pahargan sepados sawetawis samangke badhe ndherekaken konduripun para tamu swang-swang kanthi jawab asta. Katur panjenenganipun kinurmatan Bapa Sutiya Sasana Prayogiwan Cinamung kepareng kasumanggaken sepuku duwin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadar rasulullah. La haula wa la quwata illa billah amma ba'dah. Kunjuk wonten ngarsanipun sagunging para pilenggah kakung Sumawana putri sedayanipun ingkang kinabekten. Rasa syukur kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala karanten nikmat hidayah lan inayahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga ing ari kalanggahan punika kula lan panjenengan sedaya dipun pinanggihaken kanthi manggihi rahayu wilujeng tanpa rubeda setunggal punapa-punapa. Salajengipun mugi-mugi kalih Gusti Allah anggenipun ing dinten punika panjenenganipun Bapak Kasah nggih punika gadhahi hajat ngawiwaha ingkang putri pikantuk ridhonipun sehingga dados sababiah barokah dumateng kula lan panjenengan sedaya lan khususipun dumateng panipun Bapak Kasah dalah sedaya keluarga. Ingkang salajengipun monggo-monggo kita ngestreni nyuwun donga pamuji kanthi pangajab mugi-mugi ing dinten punika panjenenganipun Mbak Miftah Desi Ariyanti ugi Mas Darwo ingkang badhe lelumban wonten sak madyaning bebrayan agung tansah manggihi bagya mulya rahayu ingkang tinuju basuki ingkang kanthi ugi mewah ingkang jinangkah lan temtunipun mawon dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang sakmangkehipun pikantuk turunan putra ingkang soleh ugi solehah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil awalin wa akhirin wa radhiyallahu wa baraka ta'ala an kulli sahabat Rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mayidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azimi wal karimi was sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin. Sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tungjina biha min jami'al hawati wal hajat wa tutahhiran min sami'al hajat wa tutahhiran min sami'as sa'at wa tarfa'una biha ingda ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fi hayati wa ba'dal mamat. Barakallahu lahuma wa barik alaihima wa jama'a bainahuma fi khair wa lutfi wa afiyah. Allahumma inna nas'aluka bi haqqi suratil fatihati wa adama antaftahalana abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabal ulfah wa abwabal sakinah wa abwabal mawaddah wa abwabal rahmah wa abwabal salamah. Allahumma
ya mu'allifal qulub alif baina ya arusaini kama alafta baina adama wa hawa wa alif bainahuma kama alafta nabiyana ibrahim wa sara wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khatijatul kubra wa alif bainahuma kama alafta baina Ali wa Fatimah Zahra wa alif bainahuma kama alafta baina Ma'i wal Sad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina adzabannar. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun kepareng paripurna atur doa. Mugi saged barokah dumateng Risang Penanda Sarin Pita menggugati kadang besan Sutrisno Sumrambah dumateng para lekah putri kakung Pindulyo. Sawetawis tasih pareng nyekecaken dedaran ingkang sampun samekta prayogi wancing samangke bebilih sampun kepareng waraden Risang Pinanganten menggugati kadang besan kepareng lengser saking palenggan pinajang tumuju wonten ngajenging pandhapi parigyan. Pirangkung tamu ingkang tasih pareng lenggah tasih panasuhan Pamenteri Budaya Campur Sari Putra Dinasti ngaturaken langan suka Triwidawati ingkang kepareng jumeneng monggo diaturke pamundutan ingkang kepareng katur tasih wonten Kusuma Wijaya monggo.